Tak ewangan ngoncak lah kayak mau serampung apa orang ya. Cilik-cilik budine njero wimet kayak ngoncak ini. Loh, wis rampung, Nak. Nah iki lho garis maine. Oh, lek rampung ya wis beneran aku tak ngubah gaplek. Mak, kayak gaplek dikubah apa, Nak? Ya wis kumbang. Wis tak tinggal ngubah gaplek dhisik. Ya. Aduh, konangan ora kemo ya. Walah lah iki yo akeh tenan kudune dianu karo ember lah iki. Karo bak yo, ember cilik ya ra muat iki. Walah iki bak iki. Loh, lah iki apa? Kayane mau ora enek nang kene. Mau ukur sekandi tok kuwi. Lah iki apa iki? Loh. Lah kok enek botin nang kene iki? Botin apa iki kok nang kene? Lah mbah toh, ora ngerti aku. Waduh. Konangan iki. Iso perang dunia ketiga engko. Apa iki botin kayak mau ya? Kak, jajal, oleh mulai ngoncek ndi? Ha iki lho iki barang ki nang ember barang ki lho. Wong mau lho botin akeh tenan kok entuk semono ukuran. Gek berarti tunggal iki mbok singgahke nang kene iki ya. Kok iki bajuk tenan sih Kak? Kak wong kon ngonceki botin kok ya malah mbok delikne iki lho. Ora genah kowe iki jan-jan. Wong kon ngonceki kok malah didelikne botine karepmu iki kepiye? Wis kuwi dirampung nih. Kon ewang-ewang kok tambah ora anu tenan lho. Kon megawe nang njaba ora gelem. Kon ewang-ewang nang omah ora tenanan.